Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Alhamdulillah, masyaallah, la quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, masyaallah, la quwwata. Qala Jibril wal maqalatul asyiratu utawi makalah kang kaping 10. Makalah sing 10 iku ngeten, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam salah satu nafarin yudhilluhum wa tahta dhilli arsy. Salah satu nafarin utawi ana wong telu yudhilluhum wa kang yubi hum salah satu nafar sapa Allah. Ketika banget panasing ning mahsyar, banget panase srengenge ning ora mahsyar. Iku ana kelompok telu sing diuyup-uyupi Allah, diademno Allah. Tahta zilli arsyihi, ana ing ngisore uyup-uyupane arasy Allah. Yauma la dilla, ing dalam ora ana uyup-uyupan iku mujud illa diluhu kecuali uyup-uyupane Allah. Yaumul kiamati tegese ing dalam dina kiamat. Ana wong telu sing ketika panase mahsyar ora kena mergo diyupi-yupi Allah. Siji al-mutawaddi. Yaiku yang sing wudu fil makarihi ing dalam wektu sing ora kepenak utawa wektu sing mangkalno. Makarih iki jamake makruh, maknane wektu sing ora nyenengno. Jam'u makrohin yaiku jamake lafat makruh bi fathil mim kan fathai mim wa ilan ra. Fi awqatil masyaqqati tegese ing dalam pira-pira wektu sing repot. Wa ya ti awqatul masyaqqati wa awqatul bardi iku wektu-wektu adem asyadidi kang banget. Wal masyi lan wong sing lumaku ilal masajid marang pira-pira masjid utawa sujud fi zulami ing dalam wektu peteng. Peteng-peteng lan ana wae jamaah didugi li ajli sholati karena arai salat ma'al jamaati serta ni jamaah. Wa mutimul jai'i lan sing nomor 3 iku ngekeki mangan wong lesu. Wa mutimul jam'i lan ngekeki mangan wong sing lesu. Wal maqalatu ta maqala al hadiyata asyara kang kaping 11 iku ngene. Tila didhawuhna li Ibrahim maring Ibrahim alaihi salam. Didhawuhna ngene. Bi ayyi shay'in ittakhadahu ittakhadaka khalila. Wonten pertanyaan sing diajakno Nabi Ibrahim niku pertanyaan bi ayyi shay'in lan dine perkara ittakhadha ngalap ka ing panjenengan sapa Allah khalilan ing dadi kekasih. Dengan apa dadekno Allah ngangkat jenengan dados kekasih. Kala dawuh sapa Nabi Ibrahim bisalah sati asya yaiku kelan nglakoni 3 perkara. Siji ikhtartu milih sapa ingsun amra wa ing perintah Allah taala. Ingsun milih ala amri wirihi ngalahno ing atase perintah liyane Allah. Aku nek Allah perintah mesti tak dhisikno, ngalahno liyane perintah Allah. Wa fi nuskhatin ing siji nuskhah naskah liya makhtartu amral ghairi ala amrillah.
Makhtar tu ora tau milih sapa ingsun amrawahi ing perintah Allah. Ingsun ra bakal milih ala amrillah ngalahno ing atase perintah Allah taala. Nomor loro wa mahtamam tulan ora tau susah ingsun. Wa mahtamam tulan ora tau susah sapa ingsun. Bima klan perkara. Takafala ingkang wis nanggung sapa Allah lima ring ingsun. Bima klan perkara takafala kang wis nanggung sapa Allah lima ring ingsun. Aima kuntu tegese ora tau jumeneng sapa ingsun. Bi amri ma kelawan ngurusi perkara. Tahammala kang wis nanggung sapa Allah. Tahammala kang wis nanggung sapa Allah lima ingsun. Rupane minar rezeki yaiku saking rezeki. Aku ora tau serius ngurusi barang sing Allah wis nanggung aku, yaiku misale urusan rezeki. Wa ma ta'asyaitu lan urung tau mangan ingsun, ma akal tu tegese ora tau mangan ingsun waktal masa ing dalam wektu sore. Wa ma taghadaitu lan ora tau sarapan ingsun, ma akal tu tegese ora tau mangan sapa ingsun waktal ghadati ing wektu esuk. Illa ma'dhifi kecuali bareng tamu. Aku urung tau mangan esuk sore kecuali mbek wak tamu. Tamu iku mbek wong sing buta. Ruwiyat riwayat napa ana satu Nabi Ibrahim alaihissalam iku kana. Iku ana sapa Nabi Ibrahim yamsi. Iku lumaku sapa Nabi Ibrahim melan ing sak mil, au mailaini utawa 2 mil. Tujuane mok litola biman krana golek wong. Yakulu kang kersa mangan sapa man. Ma'ahu sertane Nabi Ibrahim alaihissalam. Wal maqalatu makalah asaniyata asyarata kang rolas. Terus ngeten bahasa Arab niku ahada asyara ngantos tis'ata asyara niku mabni fathah. Mabni napa? Fathah. Mulane tengene Quran niku inni ra'aitu ahada asyara, boten ahada asyarin tapi napa? Ahada asyara. Tengene surat Mudatsir ya sami alaiha tis'ata asyar. Mestine kan khabar muqaddam mubtada muakhar. Manane kan alaiha iku ing atase neraka. Mestine kan tis'atu asyarin utawi ana 19 malaikat. Tapi berhubung mabni tengene Quran apa? Alaiha tis'ata asyar. Nah kecuali lafadz saniya asyar sing ngarep. Mergo saniya asyar sing ngarep niku nak diakhiri ya. Niku di Eropa isim napa? Mangkus ya, di Eropa isim napa? Mangkus mergo diakhiri ben apa? Ya berarti hadza sani asyar, ra'aitu saniya asyar. Niku masalah nahwu kalau terangkan masalah riwayat ya. Terus keyakinane ahli hadis sak donya mulai riyen nganti saniki. Nak Nabi nyebut adat niku la yufidul hasra, tidak harus jumlahnya sedemikian. Rumakna malih ya. Al adat la yufidul hasra. Nak Nabi ngitung nyebut angka, iku ora menjamin hanya itu. Bukan balen malih ya. Kalau Nabi menyebut angka itu tidak menjamin hanya itu. Cuma pas niku Nabi kepengin dawono niku nggih sing disebut napa niku. Misale sakniki Nabi nyebut ana 3 kelompok sing somben diiyup-iyupi Allah, terus Nabi namung nyebut napa? 3 nggih niku tiyang wudu pada wektune anyep, tiyang mlampah teng pundi? Masjid, nomor 3 tiyang sing ngekeki mangan. Padahal dalam hadis-hadis sahih malah nyebut itu. Ini sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhillu. Nabi teng hadis ini disebut pertama al-imamul adil, imam sing napa? Adil. Terus disebut termasuk warajulun ta'adhu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu, termasuk disebut malu wong lanang dijak pornografi mbek cawe tok wong ayu terus muni ini aku iku wedi. Ini penting dengan ijtihad. Terus aliran-aliran sakniki kuwaco kabeh. Dari sithik-sithik anut sunah rasul di hadis ya ada.
Nabi sendiri itu dalam banyak hal dari sekian jumlah yang seharusnya disebut, Nabi berkali-kali hanya menyebut 1, 2 kayak ini. 7 disebut Nabi berapa? 3. Mulane pentingnya ngaji usul fikih. Terus al-adad, jumlah yang disebut Nabi itu la yufidul hasra, tidak pasti demikian. Begitu juga dengan Quran. Quran itu piye-piye diturunnya nganggo balaghah, disebut apa? Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Sehingga misalnya kaji Nabi didhawuhi pangeran ngeten, istaghfir lahum, kowe njaluk sepura nang munafik, aw la tastaghfir lahum. Terus ana seperti in tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirullahu lahum. Muhammad dosane munafik wis kebablas iki. Umpama mbok jalukna sepura ping 70, Allah ora bakal nyepura. Terus Nabi juga sempat ini hebatnya Rasulullah kepengen didik teng umat. Nabi juga sempat ngeten, saking senenge pangeran. Gampang to Gusti, nak 70 mboten jiran sepura wa sa'azitu ala sakin. Dia tak luwai 70. Akhirnya Quran turun malih. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir. Orang ngono maksudnya cek mbok jalukna sepura cek ora padha wae. Dadi iki unike dialeke pangeran ambek kekasih. Jadi cek mbok jalukna sepura cek ora iku padha wae. Iku ada gale wong Jawa muni kowe iku mangkel aku mbek kowe cek dolan ning nggonku njaluk sepura ping 20 jarang tak sepura. 20 yo ora jelas maknane jarang. Pokoknya sing mesti maknane jelas aku ora sudi ora raimu iku tok sing mesti maknane. Itu disebut bilisanin arabiyyin mubin. Jadi di antara adat Arab niku nak mangkel nyebut jumlah, tapi jumlahnya tidak dikehendaki. Paham gitu. Terus malah ini yang paling bahaya nak sama orang ngaji usul fikih. Nabi nanti ngendikan ini, man shallal bardan dakhalal jannah. Yakni as-subha wal asr. Wong bergelem salat loro tok nang wektu adem. Mus tak jamin swarga. Subuh mbek asar. Terus kok mau salat subuh mbek asar. Neraka. Kata Nabi ngendikan man takaffala hadhihi wa asyara ila lisani dakhalal jannah. Wong sing iso jaga lisane tak jamin ibu swarga. Iso jaga lisan tak ora iso jaga versi neraka ta ora. Nah, dadi iku pentingnya ngaji usul fikih. Terus adat, adat itu bilangan. Iku ora jaminan hasr, ora jaminan menjadikan hanya itu sing masuk. Mergo adat iku wis dadi lisanin arabiyyin mubin. Dadi bilisanin arabiyyin mubin. Jadi karena itu tadi ini penting melaturakan mesti saat ini kata aliran-aliran sing sawangan istihad ora pokoknya ono nang hadis, narane hadis ora ngandel. Wong Kanjeng Nabi piyambak iku sering nyebut sesuatu niku kurang. Tapi iku fasih mergo lisanin Arabi mungkin kados Nabi saat ini nyebut pinten? Salah satu. Padahal hadis sahih betul. Sabatun. 7 pun tidak hanya 7, bisa ratusan orang sing ngilihi Allah fi dzillihi ya maladillah illa dillah. Tapi Nabi nyebut hanya 7 pun tenggene kula nate maca teng sarah-sarah hadis itu karang Imam Suyuti nambahi dari jumlah 7. Paham ya? Eleng-eleng ya pokoknya al-adad la yufidul hasra. Adat itu tidak jaminan hanya itu. Misalnya wong apik ning Quran disebut kan misalnya fala qatahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba sidi fakku aqaba au it'amun fi yaumin di masroba. Terus yatiman da makroba au miskinan da makroba. Ini disebut tuh kena keimangan, itu nggak keimangan cah yatim, itu nggak keimangan cah miskin. Yang ini orang nyebut kiai, orang nyebut guru, orang nyebut uang tua. Terus apa yang ini? Mengkor anu sing sunat kok mangani kaya tibuk miskin, wong tuwa Pak Diram mlebu gendeng kok paham nggih. Sarap ngono. Al-adad la yufidul hasra. Eling-eling kaya terus al-adad la yufidul hasra. Dadi wis kaidah. Iki pancen ngoten aturane lugat. Disebut apa bilisanin
Arabi mubin. Terus termasuk lisanul Arabi niku al-adad la yufidul hasra. Itu kali misalnya Quran ngendikan kama sali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Terus mbok teliti, aku di pari. Dari Quran pari iku ada 7 tangkai. Terus pari mbok sedhek sitok-sitok. Aku kok mbok 5. Iki beling mariku juga nurut Quran dari Quran. Itu. Terus fi kulli sumbulatin mi'atu habba sebut itu. Kok mbok sono. Pariku kok mbok swidak kok rapas. Pinten? 100. Padahal jarene mi'atu napa? Habba. Balago ora ngono iku. Mulane kula ngati-ati di Gus Sofur pertama Bang Menteri itu dokter tafsir cerita kula. Gus kapan-kapan damel tafsir. Lah kaya ngono teng Jakarta iku repot. Kula nggak debat tafsir, tak jangan nggo ilmu balago udah ora gelem. Pokoke ngono, ya mergo pintere kok terjemah akhire. Orang ngono iku ilmu iku kudu dianalisis wa usul fikih. Usul fikih itu nganalisis cara memahami teks Quran dan teks napa? Hati. Iku ana ilmune jenenge usul napa? Fikih. Riyen termasuk pertama sing ngawiti musyawarah usul fikih niku kula Gus Sofur teng Anwar. Niku penting usul fikih karena lughat itu memungkinkan nyebut adat. Ya mau misalnya Quran kepengin gawe contoh. Awalnya wis kamasali, kaya umpama. Masali ora kok tenan kaya umpama. Habatin sak biji sing ambatat sapan. Jadi sesuatu yang menyenangkan adalah ibarat. Kalau ulang lagi, sesuatu yang menyenangkan adalah menyenangkan misalnya infak diterima Allah. Sesuatu yang menyenangkan ibarat habbatin sing ambatat sab'a sanabila sing fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Jadi adat itu ngomong misalnya kowe ngomong aku munggo di duit. Geruang tak jajan, aku didik sak miliar, geruang tak ada. Yang geruang lebih orang Amerika, yang Afrika, yang India, duit murah tuh goblok. Tapi benar ngomong, aku kok surga, geruang tak kayak duit. Geruang lu lebih orang Afrika, lebih orang Arab, Donald Trump lu kabeh wong. Tapi yang berkiai ngomong geruang mana nih ya sing diroi. Jadi meskipun ngomongnya geruang, ini jenenge lughat. Jadi lughat itu memungkinkan segalanya. Tapi kena ngomong ya. Aku nak di duit angger wong tak ada. Kowe terlintas gak ngelebokno iku Donald Trump Ahok. Ya, jawab e. Mboten kok Donald Trump ada. Tonggo sing mbok eneng wis ora terlintas mlebu. Tapi kena ngomong angger wong, lha iki jenenge lisanul Arabi. Dadi mungkin kabeh. Paham gila, saiki wong mau memahami Quran nganggo ilmu napa? Balaghah. Ya mergo angel, ayo setuju sing ra gelem menjeneng angel. Paham, tapi nek ngrasa angel aja kecang kemana, ora iso komentar. Ngono Quran yo wis, ngono Quran yo halal. Nah dari Imam Syafi'i ketika beliau menyebut hewan haram banyak terus tentang satu ulama, madzalika ya Abdillah fil Quran. Ngene ning Quran ora ono. Kok sampean ngaramno jumlah yang melebihi Quran. Ning Quran sing ora haram innama harrama alaikum maitata wa dama wa lahmal khinzir wa ma illa naba billah. Imam Syafi'i menyebut atakulu annamaita haram na'am lahmal khinzir haram tu fatakulu fi sya'ri wa tu fatakulu fi lahmi wa fatakulu fi dami. Ning Quran yo ono lahmal khinzir sing haram mangan daging celeng. Atakulu berhubung lahem iku daging terus kowe ape ngombe darah celeng. Kowe ape ge kritik sangka balune celeng gak nama harama lahmal khinzir. Allah mau ngaramno daginge celeng. Terus gak mafhum darah ora apa-apa seneng Quran anane daging gedhe nang Arab. Jadi mulane wong kudu ngaji usul fikih. Dadi disebut iku la yufidul hasr. Dadi ngene yang disebut iku la yufidul hasr. Nek Quran nyebut ya lahmal khinzir, maknane lahm yo daging. Terus kowe bayi didak kok darah baleng tak kok. Niku didak apa? Darah baleng Gus. Haram pun. Wis Gus bara to ngaji Quran. Lahmal khinzir tak biru. Lahmal khinzir darah apa ini? Daging. Ora ana ning Quran wa damal. Wis nulis tinggal lah ke rumah sakit Magelang, rumah sakit jiwa.
kiai kok goblok ngono. Sarap ngono. Mulane ngaji sampai ana pepatah man ta'allama bila sehin fasehuhu setan. Mulane ngaji. Mulane kula seneng nggih pondok. Kula niku seneng banget ya pondok Sarang, Lirboyo, Sedogiri, pokoke pondok-pondok. Tetep balago iku ulang kan. Kula teng pondok kula ora pondok kok. Anu santri-santri kula ulang balago. Wis ora paham lah, sementing tau krungu. Mbak paham kula. Nek kula ngaji teng mriki mbak paham malah gelot. Pokoke sementing tau krungu hikmah hati-hati, no? Hati-hati. Nggih, misale kaidah al-adab la yufidul hasra. Bukti di hadis niki. Yang sampean kenal orang itu kan 7 sab'atun yudilluhum. Tapi di konteks ini Nabi hanya menyebut salah satu nafas. Paham ya? Jelas gitu terus. Cuman kulino ya al-adab la yufidul hasra. Jadi adab yang disebut Allah itu masalah lisanin Arabi mungkin. Termasuk aturan lisanul Arabi. Panjang nak ngendikan itu sering nyebut adab. Terus kalau gue isu-isu ono nih ngomong ke uang, sebenarnya isu-isu sarapan. Misalnya, ya kamu mau sok sarapan bareng, pokoknya sebenarnya ning dunia bisa sarapan. Terus gue ramenteng no sehat, ramenteng no anak bucu, terus bujumu kok tersinggung. Penting-penting sarapan, aku ora penting nih bucu sarap, ngomongan ora kok ditanggapi. Ngomongan ora kok apa? Repot nih, jadi zikrusya ya la yufidul hasra, al-adad ya la yufidul hasra. Jadi nyebut sesuatu itu la yufidul hasra, tidak jaminan hanya itu, nama tidak jaminan. Kata sawu au it'amun fi yaumin dhi masrofah disebut ya namun yatiman dha makrofah au miskinan dha masrofah. Disebut itu mau yatim kalian apa miskin. Padahal termasuk kesunatan tentu kita menghormati guru, menghormati orang tua, menghormati tamu. Terus kau muni apa? Orang nak yatim orang Quran mau yatim sampai miskin. Kiai ra mlebu ayate ra ono. Ora ono wae kiai nanti. Yo gendeng ya, napa? Gendeng. Mun kula terusaken. Wal maqalatus saniyata asyar, utai maqalah kang kaping 12. Anba dil hukama isangi sebagian pira-pira ahli hikmah. Ahli hikmah riyen maknane atibba il qulubi, tegese pira-pira dokter ati. Tukang nambani ati. Nah sakniki boten berki hikmah maknane iki dukun. Niku ahli hikmah maknane ahli napa? Dukun. Repot saiki. Iya. Wah, sering soal itu yang Gus ijazah hikmah. Hikmah apa? Enggak. Pokoknya sing bangsa maca apa terus mau apa ya repot. Iya maknane hikmah niku maknane ilmu sing manfaat utawi doktere napa? Ati. Disebut wa mayyutal hikmatan faqat utiya napa? Khairan katsira. Jadi hikmah niku ilmu nafi'ah. Salah satu asya utawi telu perkara. Utawi iki ana telung perkara tufariji iki iso ngurangno apa salah satu asya al-husasa. Ing sumpete urip. Husas iku maknane serete urip. Ana telung perkara sing serete urip. Wong nak seretan iku ora gak enak. Iku iso diilangi liwat telung perkara. Padahal apalane lagu-lagu niku pinten? 5 ya. Nek sing dilakokno bangsa no. Tombo ati 5 ya. 5. Iki ning ngene pinten? Telu. Wis muni macam-macam. Ora sampeyan tambahin gitu nek sak ilangan. Anak tapi kok apa sumpah tombo ati di dhuwur gua. Ya nek wong kiai lagi sumpah tombo ati yo. Di dhuwur. Nek dhuwur sak tombo ati di bojo ayu. Ngomong ora jelas. Nek ana seneng rokok tombo ati wis pokoke bar sarapan rokok. Wis macam-macam ngomong sak ini. Kabeh layu fitur hasr. Utai telung perkara iku tufariji iso benggangno utawa iso ngilangno salah satu asya al-husasa ing pira-pira ruwete ati. Husas iku maknane napa? Serepen etak sifu bidamilhin etak sifu tegese iso buka apa salah satu asya al-humuma ing pira-pira kesusahan. Siji dikruwahi iku eling Allah taala. Eling Allah bi ayi sihatin kelawan didine sihat kana ana apa sihat. Dadi redaksine bebas. Jadi cara ulama itu oleh Allah redaksine bebas. Mane rata-rata ulama itu rata cocok wong toriko. Wong toriko yang Allah ana aturane lafate ditentokno, gedhe ditentokno. Carane gedhe ku kiri kudu pas jambut iku pas searah mbek jam. Nah ulama ora seneng solang pengeran kok ditentokno. Kiamah wa qutau wa ala junubi. Sing ngadeg cek lugu cek laya-laya. Lah akhire rata-rata santri iku laya-laya keturu. Lah aku anggen toriko yo rapati cocok, tapi seneng.
Ora cocok perkarane ngene Allah kok diatur wong Quran ae fadkuruha qiyamau wa qu'udan wa ala junubin bebas. Wong Quran bebas kok kowe ngatur. Tapi bareng tak praktekno santri-santri tak kandhane ning Allah kok lha ya dadi lho. Urutan hitung tikus ini ning dhuwur. Dadi aku yang tarekat yo penting. Ikhmik ayat mripaten kudu merem. Wa qul la ilaha illallah. Mulai dijajai bangun tarekat di bolak-balik di cerita bapak tarekat. Nanti guru-guru kula tarekat ngarep wong alim. Ya rata orang wiridan ya. Bapak kula rata wiridan mau ijazah itu taruh kula ngono-ngono wae uripe mau kados kula. Ya serang. Enggak isa nawawi dari zikrullah bi ayyi sifatin kana. Wes sauni-uni sementing zikrullah cek segote apa? Bebas. Segote apa? Bebas. Nah, cara kula nemen itu melok tarekat tapi aja tenanan. Pokoke ya melok aja tenanan. Ora tenanan dari bodoh perkarane terus terbatas. Nah ora tarekat blas eling Allah bala ya dadine. Turu mitung musuh. Kena Qur'ane oleh. Tapi syaratnya wala junubin wa tafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Terus di kesimpulan Rabbana ma khalaqta hadza. Apa sampeyan pernah laya-laya ketap-ketap rano harapan rano duwe terus wirikane maksud ora ono sanad wirikan apa? Terus kesimpulannya mesti Rabbana ma khalaqta hadza batila. Bi ayyi sifatin lan diri sifat kanat ana apa sifat. Kaya pula kaya dini yang tahu ucap sapa wong kasihan kan akeh. Ucap la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah. Au bil munajati utawa ilmu Allah kelawan bebisikan. Kaya pula ya mughisa kulli malhufin nada wa ya mujiba kulli mutarrin da'ah wa ya haliman ala kulli dhi hafatin asah wa ya qaiman bil kifat liman atharahu ala dunya. Iki contoh, kaan iki contoh ya oleh orang ngono. Ya mughisa kulli malhufin widat sing tukang nolong wong sing terbatas utawa wong sing tertekan. Malhufi wong sing tertekan mati wah kerem lho. Nada kang undang-undang sapa malhufu ing man. Widat sing tukang nolong wong sing gelem undang-undang. Wa ya mujiba kulli mutarin dat sing nyebadani wong sing dalam keadaan emergency. Ta'au kang tuna sapa mutar ku ing man. Wa ya haliman lan dat sing welas ase ala kulli dihafatin ing atase saben-saben wong sing kepleset. Asahu kan durakani sapa dihafahu ing man. Waya kok iman lan hedat sing jumeneng bil kifati kan nyukupi liman maring wong. Asara kang menangno sapa manhu ing Allah dhisikno maneh ala dunyahu ngalano ing atase dunyane man. As'alukani wan ingsun ka ing panjenengan al-usula ing tumeka ilama maring perkara. La asilu kang ora tumeka ingsun ilahi maring ma illa bima'unatika kecuali kelan pertolongane panjenengan. Wa taf'imalan nolak perkara. As'aluka al-wusula wa as'aluka daf'ama. Wa daf'amalan kula nyuwun tertolake perkara. Tertolak mana ora terjadine perkara. La utiku kang ora kuwasa ingsun daf'au ing nolak mah. Ila bi kuwatika kecuali kelan kekuatane panjenengan. Tapi nggih sebenarnya ngoten nggih kula terangaken. Kan kitab Sayyid Muhammad Abu Abdul Farad juga diulang-ulang di beberapa kitab. Selama ini kan kalau orang Wahabi cara berpikir ngeten, sing darani sunah Rasul nglakoni barang sing nate dilampahi Nabi, dilafadzna Nabi. Sehingga kalau ada doa atau apa saja yang tidak pernah dilafadzkan Nabi, terus koyo-koyo dianggap bid'ah. Ya dianggap napa? Ini cara Sayyid Muhammad itu bohong besar. Beberapa sahabat itu punya inisiasi wiridan yang Nabi bahkan nggak tahu. Saya ulang lagi, kan orang sering mendefinisikan bid'ah adalah bid'ah itu melakukan sesuatu yang nggak ada padanannya atau nggak ada anjurannya dari Nabi Muhammad SAW. Itu bohong besar. Bohongnya adalah begini dari Sayyid Muhammad. Nabi itu sering ikrar, meng-ACC, mengiyakan sesuatu yang dilakukan sahabat yang bahkan Nabi tidak pernah mengajarkan. Artinya sesuatu tidak dari Nabi sekalipun kalau itu baik pasti juga sesuatu yang diikrari dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohnya ngeten sing masyhur teng hadis sahih. Nabi nak bersolat nak napa niku? Iktidal, napa? Seringnya kan Rabbana lakal hamdu mil samawati wa mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd.
Nak kabeh teng kitab niku bi fathil hamzah. Sajane kabeh sanad iku mil'a macan. Tapi Kiai Jawa kadung maca napa? Mil'u. Dadi kira usah sombong ganti mil'a. Sama nak ngaji teng Bukhari, teng ini mesti fathah. Sama delok teng kitab-kitab. Rabbana lakal hamdu mil'as samawati. Mergo dados hal. Dadi Rabbana lakal kagungane panjenengan alhamdulillah puji. Mil'as samawati hale pujian sing ngebai langit. Lagi Jawa niku orang murid itu sama ane kok kangelan ana tertib hal wis bulet kabeh wis iku dadi ana sifat ngene. Lakai kedhewe alhamdulillah puji sing puji milus. Temriki ngene milu ora milah. Milu, tren milu. Nek sampe ku ana tren. Tapi nak tengene wae apa? Milah. Berarti dadi hal. Sama delok teng kitab-kitab harokat ana apa? Milah. Tapi ada sahabat itu enggak baca itu. Kira-kira ya cara sekarang 3 soft dari Nabi. Allahumma rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Ya sudah seperti itu. Setelah sholat Nabi itu berdiri. Ayyukumul qail. Siapa tadi yang melafazkan itu? Fasakatu. Diam semua. Mergo mangkane Nabi duka. Ngomong kabeh. Wah, perkara iki wiridan kreatif kasus kena sweeping itu wiridan apa? Kreatif ora diajar. Ngomong kabeh terutama sing mau. Terus bareng Nabi ngendikan ayyukumul qail, kabeh terus Nabi ngendikan ora apa-apa. Inni ra'aitu isna asara malakan yabtadiruna ayyuhum yaktubu awwalunya. Aku mau delok malaikat rebutan. Itu sendiri sih, sangat api wiridan iku. Terus akhirnya sampai ana ya Rasulullah. Tadi saya ya Rasulullah. Ini Dewi San Muhammad. Fahadal qail lam yasbit min Rasulillah at-ta'lim. Ini jelas Nabi tidak mendahului mengajarkan dia. Bahkan Nabi kaget kenapa ada wiridan seperti itu. Tapi nyatanya malaikat yo seneng tadi Nabi. Upama maknane bid'ah iku nglakoni barang sing ora tau dilakoni Nabi, cak iki salah besar. Karena kreasi wiridan sing gak tau diajarno Nabi. Tapi nyatanya mbek Nabi di ACC. Bahkan malaikat itu rebutan. Paham ya? Iku nunjukno nak maknane bid'ah definisinya ndak demikian. Ya. Terus ana sahabat sing tukang imami Masjid Kuba, iku mati urip ya maca qul. Temuane Bukhari dan Muslim. Mati urip itu maca tiap perjalanan perang, perjalanan haji yo maca qul. Sesuk bacaan itu mangkel itu imam ora kreatif blas. Aman maca apa? Qul. Sesuk dilaporno, ya Rasulullah, imam itu harus engkau ganti. Kenapa? Mergo mati urip mas napa? Qul. Ana imam aman qul wong alim alama itu. Selain rapal dia paham ya. Jadi kombinasi ikhlas nek gak apal apa? Ya. Soal hasil itu ditimbali dari Rasulullah. Kenapa engkau selalu baca kulhu? Alasanmu apa? Umatan udah komplain. Perkaranya kulhu nak surat teman-teman apa? Jawab apa? Li'annahu sifatur rahman. Karena kulhu ini untuk bahas sifatnya Allah. Fa'ana uhibbu. Maka saya senang. Jadi Quran mau nerang sifatnya Allah. Nah liane kan kalau mau Quran itu di kepentingan. A'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Gusti lindungi saya dari yang gawat-gawat. Terus nyebut min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasikin idza. Itu di kepentingan ora. Enggak jawab to. Duwe. A'udzu birabbil nas di kepentingan ora. Tapi nak qul huwallahu ahad. Iku mau nyifati sifate Allah. Mulane kula seneng Gusti. Mulane diarani surat Ikhlas. Ikhlas maknane jujur, ikhlas. Mergo mbok waca tanpa kepentingan. Tapi nek kula bil falak kan ampun kena santet Gusti, ampun kena. Itu kan nang dengaran arang-arang terus pangeran kon manitiani. Napa? Nindungi kowe kan apa? Santet. Nah karena kowe itu murni namung nyifati Allah kula seneng. Akhirnya Jibril teko ngandani Nabi untuk wahyu kandhani umatku iku aku seneng dene. Jadi mergo dene seneng Kulhu, akhirnya imam masjid, alhamdulillah. Nah, itu alim alam plus rapal liane, mana bener terawar ini. Ambil al-hakum mutakasir pasangan ini. Kalau nanti tanggal tidak cili-cili. Pak, kenapa itu kalau terawar kulhu?
Kena yang kamu. Tapi anjen tenan nggih. Kula niku jangan disani mboten ate lali maca kulhu gara-gara niku nggih. Maca kula auzu bil falaq ya apik nggih perlindungan pangeran, tapi urung-urung wis libatno pangeran, Gusti kula nyuwun tulung ampun ngantos terjadi min sarima olah. Tapi nek muni kulhu kan mboten. Ayo maca surat apa? Enggak ana kepentingan. Allah itu sapa? Allah itu zat sing uji budak wa tadai. Nek ana wong dhewe disembadani. Maknane ya kula warga disembadani. Kepentingan apa? Kemudian ghafurur rahim mbok waca-waca. Maknane wis dosa kula katala tapi iki disepuro Gusti ngono. Ngono sifate ghafur jenengan nganggur ngono tetep ngono. Pikirane tetep ngono. Nek aku juga boten. Katakan Allah iku sita. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Terus niku jenengan kula ijazah iki, kula sering dijazah ulama-ulama. Sama nama kulhu iku perhatiane lafaz ahad. Ahad tengene kulhu pinten? Wallahu ahad. Dalil pinten? Wonten niku. Dalil tengene kulhu pinten? Kan sami. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Sekarang apa ini? Dalil tok lho. Qul huwallahu ahad. Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dados Quran niku wis unik. Dados dalu huruf qalqala niku disebut 5 kali dalam napa? Dalam kulhu. Mulane riyen wong nak mijazahi iku golek merah delima iku maknane wali songo dhisik golek surat sing dale ku 5. Lah santai-santai golek delima sing abang. Akhirnya nanti golek akeh napa? Merah delima. Kulo niku asline ku ape protes. Tapi sing kebodohan kok sok pinter dhewe kulo niku yo angge ora kapati anak kiai dadi rapati ra ijazah iki nek kulo ora dadi dhisik iku maknane merah delima golek surat sing dale iku. Terus diartekno harfiah golek akeh merah delima. Sakhira kiai kebodohan anggere wong muni duwe merah delima sing asli. Kulo iki nganti mentekno dhuwit tetep ora tapi kuwi aja sok suci wong kebodohan wayahe nek wayahe iku ya wae wong kebodohan iku iso perkara wedoan, perkara merah delima, perkara multi level. Kebodohan iku macam-macam. Paham ya? Terus unike kul wa ahad niku ngangge kaidah bilisanin Arabi mungkin ngene nek tawari men kaidah iki. Nah ana kalimat kok nakirah diulang, itu pasti nakirah sing ula, itu bukan nakirah sing saniyah. Nggih. Iku hebate Quran. Saiki ahad pertama iku Allah, lho kok ahad kedua makhluk. Ahad pertama maknane sinten? Allah. Tapi ahad kedua maknane makhluk. Mergo kul katakan Muhammad huwa Allahu ta'ala iku ahadun. Allahu ahadun. Ahad mengkene Allah orang makhluk. Allah. Tapi gurine walam yakul lahu kufuwan ahadun, dan Allah tidak disamai oleh siapapun. Berarti ahadun sendiri sinten? Makhluk. Mergo redaksine nakirah, kalau nakirah diulang dalam satu qadhiyah itu makna awal pasti bukan makna sani. Makanya ahad pertama Allah, tapi ahad kedua makhluk. Mergo katakan Allah iku ahadun, sito. Sifatnya Allah walam yakul lahu kufuwan ahadun. Sifatnya Allah tidak disamai oleh siapapun. Bagi mulai Quran mulai kata tiang kafir itu ngantuk masuk Islam mergo ngakoni balawai napa Quran. Nah saiki Quran iku ora disinaui balawai. Kowe mbok kritik yo dosa, kowe ngritik hafid itu dosa. Tapi nek ora mbok kritik ora tau sinau tenan. Sementara kritik tak bojo niat gedhe niat dadani nak gelem ora yo wis. Iki Quran dia baru napa ayat. Tapi kowe ngritik hafid ke daerah hafid yang lama Pak. Ora hafid kok ngritik. Hafid. Terus ana wong sing ora hafal Quran juga wiridan. Iki ya repot. Maca kulhu sakmene kasih ate ngene maca sakmene kok terus Quran itu koyo paket Telkomsel. Dina maca ngene. Lalu bolak-balik tangkre dianget ini bisa nyata. Gus kula ini sering wiridan Yasin sedina ping 40. Wong iki jebet. Tak hitung Yasin 40 sami dalam maca Quran 10 juz. Yasin pinten 2 halaman. 2 halaman nak sak juz pinten? 10 lembar ya. Berarti 20
Ini nanti kalau itu Yasin 60 sami jalan bener 10 napa? Kita takut, ya kena apa kok yo terus kasih hati ini. Kalau nanti baca cerita tiang sing wiridan ngoten itu di hari terakhir bener tahun. Lalu pintu kamar kebuka nganti dekne iso mlaku tok wali songo. Saat itu juga jaduk bola langsung mati jauh ini jaduk. Ya protes bro, jenengan tak marah iso ngono, ya ora kepengin. Aku nak ketemu Jibril kok men diwel-wel. Tapi ini Gus. Lah Quran ini 114 surat, mbek kowe ringkes dadi sitok. Maka mau jadi siapa? Ahmad bin Hanbal ingkaran saditan. Ahmad bin Hanbal nak ana wong sering wiridan Yasin, to kudu disenengi. Kok ana murid istiqomah maca kulo maca Yasin disenengi. Ayuh jari Quran, murid elek. Terus Quran liyane mbok anggap elek, nanti ora tau mbok waca. Liyane mbok nang sing mbok akrab iku tok, terus liyane ora kalamu wae. Cek elek mesti. Jadi ora paham kok ora wong saiki, mau amuk deh. Nak Yasinan terus, apa liyane elek ada mbok tinggal. Terus kok ini? Tapi kayak kagak murid Ahmad bin Hanbal. Dia aman, nggak? Kalau dengan kongko di negara Indonesia, wah ini ngamuk ya kira-kira ada malam Jumat teman Yasinan. Opoliane Yasin gak barokah, opoliane Yasin gak ubah, masyhur ya Mbak. Lalu kalau suwun awang-awang ngono ya keben piye-piye iku apik. Wong maca liyane malah grudal gradul. Fan khobasat malah karu-karuan. Ada ben apa? Yasin. Ada ben apa? Yasin. Tapi nak kowe ahlul ilm nak poso yo jogeman Yasin wis biasa maca Quran urut, nggih. Piye kabeh iku kalamu iku la yuhjar ora kena ora kena di sire. Mulane Ahmad bin Hanbal ketika ana murid men maca Yasin, ayuh jarul Quran. Apa Quran itu dineng sehingga penilai sitok tapi mesti nimbalok. Lihat. Paham ya mulane kula suwun yang ini sensitif. Nek wong awam dadi fitnah, tapi kalau lingno nek wong awam Yasinan terus ya lah. Tapi nak tenarukan teng desa kula niku bapak niku wis mudik. Wong angger malam Selasa niku wong sak desa dijak maca Quran sepuh-sepuh. Niku urut. Ngono memang wis kudu buru jeneng sepuh-sepuh sak karo-karuan macane. Tapi urut. Ya perkarane wae. Abek dipatri babak sing hafidho iki wae ora oleh Quran iku di mergo sebenarnya Quran itu wonten kitab jenis Shikayatul Quran. Iku komplaine Quran, Shikayah wadul. Di Quran sebenarnya matur pengiran inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana mahjura. Mahjura maknane apa? Dineng atau ditinggal. Diarani hijrah, mergo hijrah meninggal satu kampung ke kampung yang lain. Isim maf'ul jenenge apa? Mahjur. Sebenarnya Quran itu matur pengiran inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana apa? Mahjura. Jadi sebenarnya kayak Mustafa ini Quran protes. Gusti, wa surat apa surat yang atau kena suara jenenge di ngrapati roh. Ana apa suara Mustafa boten ati maca kula. Jadi waca men waqiahmu. Baru kan surat namal teko. Kula surat namal boten ati diwaca piyambak. Mun sing bejo ngapal Quran mergo kabeh tau di waca. Jadi kalau suwun pokoke sing kulino maca Quran kula suwun ana poso iku maca Quran kok khatam urut. Senajan kita ngerti paket-paket tertentu, misalnya malam Jumat, tapi surat Kahfi. Ya, nah wong awam ben apa? Yasin. Tapi wajahnya nak tag persis tentang malam Jumat itu sing spesifik nih apa? Kahfi. Tapi kan tentang wong awam repot. Mana bulan ini bingung jadi kiai. Nganggo ngalim timbang wong akeh, nganggo bodho kok katut bodho. Lha iku repot dadi kiai wis repot. Akhirnya gemang-gemang ngoten iki. Ya, nang dadi kiai kudu napa? Gemeng sidik-sidik, mereka anut orang awam melek butuh, mentang dirasani wong akeh. Jadi Yasin itu pakai nama nonton hadis ngeten inna likulli shay'in qalban wa qalbul Quran Yasin. Terus akhirnya wong itu fanatik napa Yasin. Tapi cari kiai Quran ndak iya misale ati ra ono ndas ya mati kok aneh-aneh. Ati ra ono dodone ya kering, kabeh butuh perang. Kabeh kono ati golongan iki ora sandas ora sak dodo. Betapa kulkas tetap bolak-balik butuh struktur yang utuh. Paham ya? Tapi coba orang awam fitnah, fitnah. Itu biasa lah. Itu bolak-balik mimpin Yasin. Karena Yasinan kan mimpin ke kulo.
Kujian ini kok mimpi Yasin. Yasin di Quran aku ya seneng. Cuma aku memang kok mau cari aja perkara ini kabeh tak senengin aku ya terus ora. Jadi semarai ikut merokok aku swarga itu. Yang disebut Quran itu wonten kitab jenis Hikayatul Quran. Wadul napa? Quran itu wadul nang pangeran Rabbi ya. Wa qala ar-rasul ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Jadi keluhan Nabi pertama ketemu pangeran ngendikan inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Terus nanti ngene qiraah langsung diwaca inna qaumi ittakhadhu. Nah di mana nama inna qaumi sak temne kaum ingsun ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Lan iki badhe Ramadan kula suwun. Ya jawabannya nanti Quran Ramadan itu urut hatam. Ya urut hatam. Syukur-syukur ya urut rada paham sithik-sithik. Misalnya ora paham kabeh ya paham paling gak ya paham pas Ghafurur Rahim. Nah pas sadiki liko bebe ora paham terus. Ini Rabbana sari liko terus tapi nek innahu la Ghafurur Rahim. Mau ana kepentingan terus sing fase. Kayak Rabbi Firli warhamni biasa bareng warusuk ini. Ini malaikat terus sampean wis mangkel-kel. Perkara ini paling penting wong di sepuro pangeran. Pas Firli dingin, pas warzukni semangat. Cari malaikat, oh celek. Nah urusan duit semangat, urusan sepurane pangeran di repot terus. Di kalau warai dia. Nah iso iku sakno maca Quran iku urut ae. Kira usah fanatik Yasin, ora usah fanatik napa macam-macam. Ya kabeh iku kalamu wae. Tapi ya wong awam ya oleh milih piye-piye nek maca kabeh malah salah. Nggih malah napa? Salah wis pilih saya Yasin. Tapi aja sampai liyane Quran, liyane Yasin pun. Ini masyhur Ahmad bin Hanbal. Bahkan Ahmad Hanbal nanti dinami tiyang maca kul hubing telu diseneni. Masyhur sama delok tengene Fathul Mu'in dan kitab-kitab fikih. Wa angkara Ahmad tikrara suratil Ikhlas. Wa amalun nas ala khilafi. Kuwi aja eling tak birin. Ahmad bin Hanbal ingkar nak kalau dalam satu bacaan tuh kudu diulang 3 kali. Tapi jare Fathul Mu'in wa amalun nas bi khilafi. Tapi ya wong ra ndekne. Jadi kalau Hanbal dia wis minoritas. Jadi ngamuk segembang-gembang tapi wis nopo? Minoritas. Jadi sakit. Karena cara ini sugeng tak dukung. Tapi cara ini dalam Indonesia, kalau keberatan, misalnya kamu, kalau cekilin kalimat itu, ayuh jauh Quran. Apa Quran itu kena dinang? Mana ini milih si kita di barno. Nah, kalau suan saya setengah-tengah, awang-awang, dikai paket khusus, tapi kita sebagai ahli ilmi, dia macamnya apa? Urut. Jadi urut, dia supaya misalnya Irahan malam sisi Ramadan sakjus. Misalnya ijek diutang ke pertama Ramadan ibu-ibu bingung jam setengah jus. Nggak nak bingung mari dikompoi rong jus. Bingungnya kumat perai. Nggak bingung hilang terus menaik. Pokoknya sementara akhir Ramadan khatam 30 napa. Mereka biaya malaikat Jibril roh Quran ya 30 napa. Jadi malaikat Jibril cara cek rawuh terus nang Indonesia. Piye Quran ku mau dadi Yasin. Jadi Quran itu mau diringkes mau karek Yasin liane tidak kondi dan repot. Kemudian kalau mazhab Ahmad bin masyhur mazhab. Kalau kemudian Yasin mesti Ahmad bin Hanbal. Kalau sering nonton acara Yasin besar diundang. Ini jangan sering biasa kok teko. Kadang TV iki. Jangan sering kritik kok teko. Kita di awam bikin kok gak mulai kok. Kalau itu terkenal tentang mereka sering kritik. Maksudnya sering cerita nama Bapak sini Ahmad bin Hanbal. Nah itu ada setuju. Ini setuju banget nih. Bisa ada yang kalau orang Quran liane bisa ada liane ya api teman. Lalu beliau so ya Allah semua repot. Ya sabi rapopo di bangka Yasinan malah. Kalau ono ormas tertentu gedeng Yasinan gak ono hadise. Yasinan malam Jumat wiridan ini kalau hadisnya ngomong malam mulai nyetel sinetron malah aneh menai mentang Yasin tapi ganti apa sinetron malah dunia terbalik menurut ya ono Yasin dikritik mulai dulu apa malah lucu pentelulas sih malah lucu pentelulas ya kalau nanti ditelepon di Sidoarjo ini kantor-kantor hafid ben ngerti
Ditelepon Sidoarjo malah lucu gitu. Pak Bahak katanya jenengan itu ahli hadis, saya mau tanya. Bukankah dulu Abdullah bin Amr bin As itu ingin khataman Quran? Ya. Terus kata Nabi, dia bilang saya bisa khataman tiap hari. Kata Nabi jangan. 1 bulan sekali saja. Terus Abdullah kan masih menyatakan, saya lebih kuat daripada itu ya sudah. Iqra'hu fi sahrin. Iqra'hu gini. Walhasil akhirnya Nabi itu memberi rukhsah dia sampai per bulan itu khatam 3 kali. Walhasil itu Nabi itu melarang dia menghatam Al-Quran per 1 hari. Bukankah Nabi sudah melarang kalau menghatam Al-Quran 1 hari? Kenapa adat-adat santri-santri hafid itu membaca Quran 1 hari apa? Hatam. Dasar wis elek, maksudnya mau sidi-sidi sunah napa? Sida Rasul. Tak takoki. Terus Nabi kalau melarang 1 hari khataman lalu menyuruh apa? Ya menyuruh tiap bulan itu hanya khatam sekali. Lah sampean tahu khatam sampai tidak juga ya cangkem. Lah ini kiate saya ya. Kita ini tidak fair. Hadis seperti itu lagi-lagi tadi al-adab lalu fi qasr. Maknane ora kok terus Nabi melarang wong khataman Quran 1 hari. Sayyidina Utsman bin Affan tak pinter-pinter sahabat termasuk iku nyatane tiap hari khataman apa? Quran. Abu Ahmad bin apa Sayyidina Utsman gak paham hadis iku. Lho wong kok ngono, iki dadi saiki si repot sithik-sithik hadis sahih mesti rada Wahabi. Orang ngono maknane Quran orang ngono. Kadang hadis sahih ya, tapi kadang-kadang hadis sahih dinyerang kultur yang dimiliki kita. Mana contoh-contoh hafid kalau suwun bosan mengaji be wong alim. Kita ini pun banyak yang nyerang. Sing iso bantani sampean tetep wong alim. Mergo sing iso roh duduk perkarane. Alasane dene nang hadis iku iqra'hu fi sahrin. Pas ape pamit khataman bibir Nabi jangan. Terus jangan itu dianggap larang. Udah usul fikih jelas. Nabi melarang itu tidak jaminan haram karena Nabi ingin Quran itu gak bosen. Jadi ibadah nggak berlebihan kadang bosen. Karena gue ora bosen sing ngrungokno bosen. Wong kowe sing lakon ora bosen tapi sing ngrungokno. Ada ora oleh misalnya baru sama masjid nganti jam 1 atau itu kan barang apik tapi dadekno wong mangkel. Mulane napa wala tajhar fi sholatika wala tukhafid biha. Niku kabeh ulama sepakat asbabun nuzul ana sahabat maca Quran banter-banter. Akhire Quran dikomen terus ana sing sahabat maca Quran nonton akhire Quran ora dadi siar. Akhire tengah-tengah wabtahi bena zalika sabila. Jadi kabeh yang berlebihan itu buruk. Dino nak bisa pintu yang simpati, nak tak terus-terus kan orang curiga kegiatan. Kabeh yang berlebihan itu tidak baik. Lah manane pelarangan Nabi urusan komposisi, ora oleh bener ora kok melarang wong khatam Quran napa sedina. Buktine sinten Utsman bin Affan niku wiridane tiap hari khatam napa Al-Qur'an. Jadi ini dadi sakniki masyaallah macam-macam sithik-sithik berdasar hadis napa sahih. Dimana aku setuju dengan Said Muhammad ketika nonton nantiku. Umpama maknanya bid'ah aku ngelakoni barang sing ora tau dilampahi Nabi. Nabi tidak pernah membayangkan sahabat yang berkreasi wiridan. Nyatanya mbek Nabi di ACC, mbek malaikat gini apa? Di ACC. Padahal lafaz itu tidak pernah diajarkan Nabi. Mun kula terusaken ya. Wasalu taala yang ingsun ka ing panjenengan khiratan ing pilihan. Fiha kang tetap ing dalam khirah afiatun te ana kesembuhan utawa ana afiyah. Khirah atau khairah. Wa afiatan fiha khairah. Lan kula nyuwun kesembuhan sing fiha kang tetep ing dalam afiyah khairatun te kaapian. Tapi kula nyuwun waras tapi waras sing dadi apik. Aja kok awake maco tambah zina terus, awake maco tambah dugem terus. Kula nyuwun sehat tapi sehat sing dadekno apik. Lan kula nyuwun apik tapi apik sing sehat. Misalnya kowe dadi wong loro nang dhuwur bantal, mungkin kowe wong apik, tapi kan gak iso manfaati wong liya, mergo kowe dhewe dadi beban. Mulane Nabi tetep njaluk sehat sing dadi apik sing dadi sehat. Iki nek apik tok ora sehat nang wong. Iki apik tok ora sehat iku nang wong. Bi rahmatika kelan rahmat panjenengan ya arhamar rahimin hidat sing paling welas.
Nomor loro sing ndadekno wong iku ora sumpek wa zikru auliyai wa liqa'u auliyai lan metuki pira-pira waline Allah. Dadi obate ati nomor loro iku metuki wali. Wali iku sapa menal ulama sing pira-pira ulama wa sholihin. Anak dari Imam Syafi'i masyhur Imam Syafi'i. Nak ulama itu mesti wali, nak wali ora mesti napa ulama masyhur. Maka ulama itu mesti kekasih pangeran. Nah, sama kadang yang rada bulet-bulet. Yang ulama itu yang mesti, yang ulama itu benten ya. Ulama mbek khusyuk benten. Ulama itu dia kepentingan jaga konstitusi. Kalau saja kula nganti sakniki nggih mboten wayah. Wayah ora. Tapi kula tetap ngomong wayah terus. Piye-piye yang Islam kudu familiar mbek wayah. Nak gak familiar ambek wayah ora dalile sesuai kaya kowe janggal mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye-piye kabeh nabi rata-rata wayah. Nabi Ibrahim garwane kalih. Nabi Dawud ra iso ngitung. Nabi Sulaiman tambah ra iso. Nak wong anti wayah sesuai janggal mbek Kanjeng Nabi. Tapi kowe ora usah terus maksa wayah. Nak mbek Imam Horek. Tapi itu bekas-bekas, giling-gilingan, nah itu bagian songkok sunai para napa nabi. Wis ngono. Kayak yang itu, rasa sok suci. Rasa sok suci, kiai kok delok rondo, kiai kok delok wong ayu. Wis biasa wae itu mung haram tapi rasa muni kiai kok ngono, hafid kok ngene. Pengiran wis ngendikan antar cek manusa zina lina subuh syahwat. Ini, sambil cek manusia itu desa termasuk di Sawati yang itu biasa lah, ini menurut haram tapi biasa lah. Kalau jadi biasa terus kena perapatan, itu berarti ini pokoknya biasa ini semua kok salah paham, nggak terang aku urusan ini. Artinya ini umpama Islam khusyuk kabeh, terus biasa gak bilang orang itu kesana itu ditai Allah itu keliru. Padahal Allah cerita masa cek manusia mesti hubus syahwat menanisa. Paham ya? Tapi nak nggak biasa terus perapatan dia, keliru gitu. Maksiat kok jadi kegiatan. Ngerasa kegiatan es ketemu. Mustafa rak khusyuk. Wah, anggere pulaan roti kadang ketemu roti ayu. Ini nak transaksinya rada suwi nak ayu, nak sengaja cepet. Wis otomatis. Orang niat ngono, tapi wis asik dhewe nambah ora ayu. Wis ngono otomatis. Ya rasa lah iku dadi ngono iku kajian. Karena apa wong ku nak ngene pesawat kok ora pati wedi. Padahal dhuwur. Mergo pramugarine. Ah, ya cara pramugarine Mustafa yakin. Jadi misalnya ra niat omongan cepet, ya ora iso beruang elek cepet dhewe, berketemu ngayu suwi. Suwi kok pinter. Wis ngono. Tapi itu tetap muni haram. Tapi ora usah jagal teman-teman wong istitahe hubus syahwat. Ini. Itu ulama. Makanya kadang Nabi itu dibela pangeran itu. Ciri utama Nabi itu dibujuk akeh. Mereka Nabi Muhammad itu dibujuk akeh. Terus dikritik orang Yahudi. Nak Muhammad itu Nabi tenan. Mesti rasibuk ngurus wedoan. Nabi tidak akan ngurusi bujuk rasibuk. Wah repot. Terus Allah bela kanjeng Nabi. Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah. Yahudi gak fair. Nabi-nabi sudah diidola mereka karena Nabi Ibrahim. Nyatane bojone loro. Idolane Yahudi King David, Nabi Daud. Malah bojone terus ora dikritik. Bareng Nabi Muhammad kok sono wae kok dikritik. Malah Allah bilang, aku ngutus rasul dhisik-dhisik. Bojone akeh. Contoh gampang Nabi Daud itu idolane Yahudi. Kok gak dikritik? Saiki makom nang Israel paling dihormati wong Yahudi sapa? Makom Nabi sinten? Daud. Bojone pira to? Kabare pira? Bojone Nabi Daud. Satu saudara. Bersama gilir malah bagas gilir. Artinya gini ya, ulama itu harus ngomong seperti saya begini terus, supaya orang itu familiar dengan Nabi, meskipun aku tidak lakoni. Nggak terus kepengen surah Rasul maksa wayo, mermaya keluarga terakhir. Ayo orang ngono ayat Quran juga ngono, kewayo golek tapi nak khawatir gak adil ya rau. Kau rasa ora khawatir gak adil, itu surah adil, berarti ora khawatir. Kuatir gak iso ngrumat wis haram, apa nek hakikate wis ra iso ngrumat, malah buyute haram. Dadi iki tahu haram. Dadi khiftum tok wis dadekno fawahidatan, apa meneh iki ra khiftum, wis wakok tum wis terjadi napa. Dadi ra trimo khiftum tapi sapa? Wakok tum. Padahal ayat jika kamu takut.
Allah ta'dilu, kalau tidak adil fawahidat. Itu ketakutan saja menjadikan harus satu. Apalagi kita ini tidak takut tidak adil, sudah tidak benar. Orang terima baru asumsi tidak adil, sudah ada bojo sitok anggaran jajan mbek kanca mbek bojo akeh anggaran mbek napa. Dadi akeh kiai sing dianggaran go bakmi go jajan mbek kanca 200.000 bare bojone njaluk ora ono dhuwit kaya 20.000. Lah iya mbek kanca anggaran 200 mbek bojo 20. Lah bojone ning omah ngomong wong 5 engko bapake melok mangan iki. Iku wong lanang Solo tak bulet. Gak jawab bulet apa salah? Wah, pria punya selera. Saya kan jago orang punya selera, pria punya selera jadi mereka. Jadi nak ulama kata itu tunggu warai ya. Terus ulama ikut menghentikan terus. Apa sing tahu dari tradisi Nabi. Selanjutnya orang iso ngakoni paling gak hikmahu rajangkal lembek kancing. Jadi mengenai wong kudu ngaji be ulama ben roh duduk perkara. Kados perang. Mengira modern perang itu enggak rasional, barbarian. Tapi kok mbek perang itu biasa mbek bakas. Piye kabeh nabi dhisik nyebar Islam kadang ngliwat perang. Ojo kok perang kayak orang-orang LSM itu kan berlebihan padahal mereka muslim. Perang itu tradisi barbarian. Perang itu tradisi manusia barbarian, manusia apa? Sponteng ame. Lha kena malu LSM ngono yo goblok piye nabi bolak-balik. Paham ya maksud? Paham ya? Orang yang biasa perang ini menunjukkan tingkat rasionalitasnya rendah karena mendahulukan emosi mengalahkan hati. Kurang sama ngomong lebih itu nabi itu sering meskipun perangnya nabi tentu mesti hak. Tapi kena ngomong kan kesannya semua yang perang itu buruk barbarian. Kurang sama ngono. Paham ya maksud? Paham tenang gitu. Jadi kalau suwun ojo geman ngomong lo barang sing tahu dilampahi Kanjeng. Tapi dia aja sok niru nabi. Dulu nabi sering jihad. Ekstrim menghadapi kebatilan, tapi sekarang kini nak wandu terus aman perang, akhirnya negara bukan setah. Tapi orang ini ikut Quran, orang ini ikut Quran dia sebut wasulhu khair, nak iso damai iku Sayyidina Ali kurang mangkel mbek wong Khawarij. Kanjeng Nabi kurang mangkel mbek kafir Mekah, iku dijak damai ya gelem. Disebut sulhul Hudaybiyah, mergo wasulhu khair, piye damai iku apik. Jadi ngaji itu yang kata, mau coba ngaji perang tok ora roh damai, ngaji damai tok ora roh, ngaji itu yang kata. Kalau nggak ini sumpah, apa ngomong gaya ulama, nggak dari keminter, ngomong model bodoh, yang bodoh sakit kok tak tambahi, apa itu? Ya geremeng apa ini? Geremeng sesuai orang yang anut, selamat pula benteng kata lumayan masuk, bobo anut banget teman masuk. Kalau balik malah gitu, kulina bahas apa sing tahu dilambaikan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kira usah misalnya sampean terlalu LSM yang pro kedamaian terus ngomong perang itu tradisi barbarian. Orang yang senang perang nunjuk rasionalnya rendah karena mendahulukan emosi mengalahkan hati. Kau coba sampai menunggu Nabi Nabi ini bisa ya sering. Tapi kalau usah ngomong. Damai itu jauh tidak boleh. Kalau ekstremis kan seakan-akan Nabi itu tidak pernah berdamai. Wong roh kabeh Nabi ambek kafir Mekah itu ada perdamaian enggak? Ada. Apa Nabi tidak benci sama orang kafir? Benci sekali. Tapi tidak damai sing maslahat Nabi diker. So, disebut nama sulhul Hudaybiyah. Paham ya? Terus kita harus ngaji itu apa? Yang seimbang. Mengenai Quran ya ana faktul musyrikin haitsu wajadtumuhum ya ana Qur'ane tapi ya ana Quran la yanhakumullah 'anil ladzina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum anta barruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah tidak melarang kamu berbaik sama orang kafir yang orang kafir itu tidak punya jejak rekam mengusir kamu, memusuhi kamu. Kalau orang kafir yang demikian kamu harus anta barruhum wa tuqsitu ilaihim. Kamu harus berbuat baik dan berbuat adil. Nah, orang kafir yang harus dimusuhi itu siapa? Innama yanhakumullah 'anil ladzina qatalukum fid-din wa akhrajukum min diyarikum. Yang dilarang kamu berbuat baik adalah sama kafir yang ngusir kamu, musuhi kamu. Terus wong fikih darani jenenge kafir harbi. Paham ya jelas ya?
Jadi ono kafir harbi, ono kafir dini. Nak ngajak damai kita damai, nak ngajak perang deh kita perang. Nak ngajak damai deh damai. Nak kono ngajak nyumet lilin, saya ini nyumet obor, paham deh nyumet obor. Kalau lilin itu ada larang, jadi saya ini obor. Nak Mustafa lebih ekstrim, saya ini obor hutan, malah bangkrut orang-orang. Tapi itu tadi boleh ada aksi, ada reaksi, tapi ya ini imbang. Sama tak ceritani, Said Hamzah itu ahabun nas ila Rasulillah zaman itu dipateni Wahsy. Said Hamzah itu tokoh hebat. Itu Nabi sangat duka adalah umat silam Nabi kaya ya ammi sab'ina rajulan minal kuffar. Saya bersumpah akan membunuh 70 orang kafir dibanding nyawane jenengan. Pokoknya 1 banding 70 karena Said Hamzah sangat disayangi Nabi. Tapi apa kata Allah? Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. Wa in sabartum lahu wa khairul lisabirin. Orang ngono mat dipateni sitok kok ngancam. Ditunggu ora kudu babak sitok ya. Gitu. Iku pengira. Iku wae wa in sabartum lahu wa khairul lisabirin. Nek sabar yo ya apik tenan. Nabi akhirnya sabar ngempet. Akhirnya baru kae sing mateni Said Hamzah Wahsy malah napa? Tobat. Iya gitu. Kau di tonggo mangkalno, bocah musuhan, kiai kok gelet kan rapantes. Tapi nak kau sabar, lalu tonggomu terus bangkrut, terus sesuai di ijazah kue. Alhamdulillah, di saya gedeng saya diucap di bolak wale. Paham ya? Ini disebut asallahu ayat ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Isowai Allah gawe kue lan wong sing mbok gedhingi digawe mawaddah, saling sem. Apa iso kok wallahu qadir kok Allah kuwi ana tanggo gedeng kuwi lakok ya iku nganggur senengane mentani salam templek kayak ketua preman mentani setoran Subarno rin PKI ya ngoten PKI itu merovokasi yang gedeng kiai jadi kiai kayak ketua preman anak buah golek duit karek nom jadi kiai kayak ketua preman kok kiai ini saat ini mereka enggak boleh duit salam templek aku atau ketua geng. Jadi dulu PKI itu merovokasi orang sudah benci kiai jadi pada anak ketua preman. Perkara ini kiai ini temu sampai itu kurang ajar tadi. Mulai terus kiai di Seicong tidak jadi kiai kudu di sawah di pekerjaan. Mulai semenjak itu ada kiai di tebu, dua sawah, dua toko, kiai PNL, terus keterusan keturunan. Alhamdulillah. Tapi kok nggak saling suwe. Perkara di pekerjaan dianggap menjadi sekarang mulai pekerjaan, ya mau. Ono pemerintahan, ono sing toko, ono akhirnya keterusan. Gak penting lah, penting bergawe sih. Nah, jebule keterusan mati, ora sempat bu. Mulai dengan ya sekali kiai sing mergawe kula mergawe. Kata kiai pegawai negeri kata sing DPR kata. Ben ora ngandalo salam template. Tapi ojo keterusan malah nganti lali napa? Nomor loro walika auliya ilam metui pira-pira kekasih Allah minal ulama sing pira-pira ulama wa sholihin lan pira-pira wong saleh. Nomor 3 wa kalamul hukama ilan nampa dawuh tiang-tiang sing ahli bijak, ahli ilmu sing manfaat. Allah dikang dulu kang nunjukno apa kalam, nunjukno ala khairai dunya wal akhirah. Dadi khairah ini terus mulai dibuang dadi mudhof, nak maca langsung ala khairai dunya wal akhirah. Lan anut dawuh para hukama sing dawuh iku nunjukno ala khairai dunya wal akhirati ing atase keapiane dunya lan akhirat. Walam wal maqalat.